Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane? Aku kok wani nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki nggawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye, Gong? Nah aku ya lanjut. Lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petruk nglalu modar kowe. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petruk, Petruk krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petruk bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye apike? Ning nek mundur kok kayane ya isin. Ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki apa ora gawe isin bapak, ora gawe isin Petruk. Ngene wae rek. Pokoke tanggung ngono gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono uga kowe, kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong mana-mana jalan-jalan sukertane para ora minggat gelandang nenggala. Modar aku. Abot aku to resikone. Ha iya, ha iya. Mula kene wae saiki didum, dum piye? Kowe mungsuh Kurawa, engko nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Digdaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya ngapa kadedane Nala Gareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk, aja gelem. Heeh. Rawe, rawe rantas. Malang-malang bakal tak putung. Tontonen, kowe nek ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku nderekke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil, caklipatene Ndara Janaka krubut buta 40 wena, tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi Gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 reng mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggu lho kene tontonan engko nek nganti aku ngapusi, aja dutang kakangmu Nala Gareng tangan. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira digdaya prawira digdaya om Ronanggana magawe gelari rawang wang. Oh iki Gareng. Nun inggih Patih Sengkuni, Rengyana Patih kula ngabdi pun Nala Gareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih Rengyana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten? Surtayu. Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, lha iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngapa? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujenge kakane sing ora apik to dongakno kakane menang kok pate-pateke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak dawuhi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Neng omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saruja Kesuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng pasewakan wau. Kula matur Lesmana Prabu Ndarawati, nek nganti Petruk ora kelakon dhawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung teng mriki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa. Aja kok Kurawa. Pati Ngastina wek-wek cangkeme tak wek-wek. Reng ora ngono kuwi ra. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengah kowe iki tak nggo jontrot men do nesu sisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, lolo garing suarane aja sak kepenake dhewe. Sak karepku wong cangkem-cangkemmu dhewe kok. Arep nyuwara kowe piye sak karepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja mung kowe surtai. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Dur Mogati kon maju kabeh. Aku tak nggo nekerang sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki dibuktekke sapa sing iso ngalahke Nala Gareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nala Gareng, Petruk dhawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak lu. Ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nala Gareng apa Kurawa sing bakal mundur saka pabaratan. Gleleng tenan e Gareng. Bareng gelem pencak wah wis nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku Reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe Reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahe kaya ngapa. Nek Gareng kok iso ngalahke Ndara Surtayu. Ayo. Ora iso. Awas. Janaka minta pamari tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, hentekno tumbakmu. Wah, iya. Wah, iya. Ayo dene, Wer. Diandene apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didaya kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Suwita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sasok disambi omong. Piye? Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panah ngono iki ora iso. Kon nampani tombak ngono iki ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikeki. Mosok? Domongi kok. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi, dikeki japa mantra. Japa mantrane? Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Matke iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapa lunga biyung meteng. Kok tetep kena? Wong mbokne meteng kok bapane kelayapan. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Balik, balik. Kowe wingi bareng nyolong ndok asin to, Neng? Heeh. Bagong. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Lah tenan ora der. Wah. Kuwi men siti. Nah. Kudu tatak tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske, Reng. Nek pancen kowe anu ponakane Ndara Janaka bales kae Surtayu. Balese, aja kuwatir. Duryudana babar pisan nembe pisan menika ingkang adat saben kelampah. Kurawa menika gelutipun kaliyan Petruk. Lah iya. Ning sagedhakan menika mengsah Gareng. Wah, Gareng menika jebul menawi krida ngedap-edapi ketrampilanipun ngalahake Petruk. Arpa lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepirwa. Ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer saya buyer. Kula sumanggaken, Mas. Kula mboten saged ngatasi pun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Nguncalke tumbak pirang-pirang Gareng niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Panakawane Janaka mula ketrampilane ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh, mboten. Bagong ora tumandang, mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Monggo nendang nganggo teklek. Teklek kayu niku mak klothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sak nggawa gaman, nggawa gamane ya kalah. Suraper merkosa uripe malah musuh Panakawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur, nun. Maju oleh cah bagus. Wah nggih, nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti Gareng gila kali kula, Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju, Man. Hati-hati ya, Le. Nggih. Kentir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, jogete bebas kok. Jatilan kang slupan yo mubeng-mubeng. Oh, caidan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki Gareng karo kowe? Nek pun ketemu, ha tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purontowati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng nglabrak kula. Iya. Wani kok iki karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha kowe iki ming batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu, Mas. Giri Lusi jalma tan kena kinira. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mung kok ki omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku? Yo. Nyo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 25 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Nyo kowe. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijigan sing bagus sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip, sapa sing gledak kuwi sing kalah. Carane adu atos sing sirah. Nek wis. Weh lah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo yo yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Nek wis. Nggon mburi apa piye nya? Nggon dada apa nya? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok mung halo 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 tak antil pisan modar malah kewirangan ta kowe. Ayo ayo. Rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Nggon mburi kok nya. Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nya ayo. Oh, mburi kok piye nya ayo. Kok meng gelis iki piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku ngene lho nyo. Lho, dimatke tenan, gek ngantep. Mburi kok piye nyo? Kuwi tegese sak kendel tenan. Aku ya wani nyo ayo. Mburi kok piye nyo ayo. Kaya aku ngene lho nyo. Ha iya nyo. Oh isih. Eh arep ngopo ayo. Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi. Oh ada kira. Kok kira weh. Bres ngono ya modar tenan. Yo kesuwen dijajal. Yo nyo. Nyo. Modar kowe. Ora apa-apa. Lho ora apa-apa tenan. Ora apa-apa wis omong ya. Nek utekmu wah, aku wis ra ndek utek. Oh. Nek kowe gagar otak, aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar otak. Wis santai wae to. Pisan to. Yo, nyo. Cak sirahmu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ratatanan ora pindho. Ganjil wae genep. Manut. Ya ganjil ki yo. Ping telu, ping telu. Waduh, iki ora kebales sira aku. Resiko ya, guys. Pecah sirahmu. Biar. Wih, lah ora apa-apa, ora apa-apa. Ya ya gentenan yo. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang kok ora gentenan? Atene seneng kowe babet-babet. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet e, Dur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Ya guys yo. Ya mati tenan iki lho. Aduh. Tumung kula bapak ngakose Buku Pertiwi. Ayo wis. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau tak nggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah cangkeme. Iki jenengane ngedonke mungsuh ngono kuwi. Kowe ngomong kok, ngomong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, ala ora engko sigar tak plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Dapat ya? Heeh. Kowe iki ngapa? Ah, kowe iki setan. Nek wis ngampet ambegan ora sida. Ora ora apa-apa kok wis ngampet ambegan. Aku wis neret ngono. Kaya wis piye ngono lho. Kene yo. Ben tak. Wah. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Rame iki, rame. Iso 1:30 iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe, padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan iki. Oh iya. Kene ora dijeneng. Iki Pangeran Patih dijeneng. Oh iya lali. Oh. Siap, siap. Huh. Apa-apa. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku wis. Ora mumet pisan. Yo terakhir yang ketiga yo. Ah perang ngene iki ra penak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora usah dadak gabrus-gabrus ngentekke tenaga. Iya. Yo siap, siap. 1, 2, 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki. Yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasah. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora nggawa to kowe ora entek. Rasanya kaya hut. Lah. Kok saya ringkih, saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, jauh tak antem kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo awake anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Ha ha. Ha. Ha ha. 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 Modar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa nglene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, siap. Saya ta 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 ta. Siap, siap. Yakin, yakin. Ayo. Ngampung nyawamu. Sileke palu aspal. Bir. Kaya mau gayeng kok nyenyet, kok ngelekar. Padake kalah. Ayo. Iki jatahe kowe, Le. Sis sis sis. Matane ora. Oh, Le. Lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ora ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajaran sekertane bawana iblis anak. Walah dalah. Pala kawaning derajate nala gareng karo Bagong kok ngiwas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyembalake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Nala gareng ora bali tak glandang negara dadi apa? Mulih Gong. Wis nek iki nek ora mulih adhe modar tenan. Iki adhe nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ora Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju nggawa Nenggala. Panas mae jajaran sultane bawana iblis. Nala gareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakon glandang Nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Heeh. Baladewa arep golek kodho? Ora. Kok tangane murup? Senter kuwi. Heeh. Nenggala. En-ena eng g o g l a l. Nenggala. Nenggala. Heeh. Nenggala ki tamake gunung jugruk segara asan. Aku mau namani gunung bola-bali rong jugruk-jugruk ya. Ya mbok kok ya. Dianten ana. Monggo ora sepiro lho. Ha iya. Aku ya ngerti kok ya. Asem tenan kok. Gugu karepe dhewe ra. Mundura. Atrajange dhewe. Wani kok kowe. Wis aku nek nekat ngene ora ora dirosa sapa aku. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora, mati, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki Aku ngleleng methuke Baladewa tamani Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dinggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ora? Mula nek tak jak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ora critane Nabi Musa? Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabrna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe duwe pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis, tak delok saka kadean ya Gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggep leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ngene ora tau ndonga kok gayane ndonga. Paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, ngaten Gusti. Dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng, ngapa? Ra. Walah, iki mati kowe. Sik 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 sik. Sik ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Welo. Ayo goleke pengilon. Tak goleke pengilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ambuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder kae terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Nggara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Non. Ngatur sembah. Pangatur sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya, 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 iya. Tak tompo Nala Gareng ora liwat pangestune nambah lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasan ingsun. Nggih, dasar kepara mekaten. Iblis lanat. Para wali jane bawa cipta mari jenenge nyalamat jeneng kamu jenenge malu. Kok kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki ya angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lagi entas kok kon omong cepet ki ora iso. Wis omong-omong aku. Goleke pusaka. Heh? Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakarepmu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya, manut. Arit gelem, gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Wah, keprok horen blasmu kae. Baladewa kok kon nggo sound system ki maksudmu piye? Iki udu sound system ya, Gong. Iki kampak, kampak kok kaya sound system. Gumantung para sedherek benjang minggu sami kerja bakti ngersakaken got ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ah ganti aku mana iki gak aku kaya horene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mike. Iki sing ngarepe. Kudus lho. Kurang ajar karo kan. Tak golek-goleki ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa adol wedang. Hah? Kebarat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Gugu karepe dhewe. Kok njuk digrujuke aku ora. Golek kene. Ngapa iki? Kon ngapa? Kon nyangget mlinjo. Iki godoke. Aku njaluk sing landhep. Kera tekle becik goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki meneh. Masa matane dadak iki mergane patimu. Atene sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi Baladewa pisane. Nyoh, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bendo sing ngendi. Anjile bakul degan ora. Awas Surata Jamrata. Imbangan bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur Baladewa. Ah, Baladewa sorry. Salah ucap. Ketiban Benjokoram merenyo sirawa jedundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Ya Raden Kokratana. Kokrasana, Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora hafal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi Jladara anom Kokrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu, sapa? Balarama. Balarama. Rama tambah. Ha iya. Ya waning pinta, ya anom Kokrasana, ya Raden Karsana. Ya Rejo Karsana. Rejo Karsana iki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku gugu karepe. Ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek modar. Ana kakangne kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Manuk semarik cacaran. Wasem kebablasan aku. Lho iki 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 sapa iki? Lho iki Iki aku kok ngadep kaca piye? Iki aku ngadep kaca gedhah-gedhe kok padha Baladewane. Edan iki sapa iki? Iki sapa madha rupa karo aku? Ayo, amuk Suramarta Jayamrata. Imbang padha-padha iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Setan suarane genah aku ora pangliki. Iki Bagong iki ngawur. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Aja ngarang. Aku Baladewa. Iblis lanang. Baladewa kok nggawa bendho karepe piye? Ha sak kecekele. Ora gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tamake gunung jugruk segara asat. Iki bendho tau nggo nyolong degan ping 5 ora konangan. Walah setan, setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku kelakon neng UGD. UGD ya apa? Nggo penimbangan beras. Kae KUD. Kaya kleru. Ah ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan to iki. Mati jeneng aku, mati. Ah, mati. Wah, Setyaki, Setyaki. Wah, Koko Prabu, Koko Prabu. Laku semene Koko Prabu. Koko Prabu. Manus maring kadar. Oh, Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Oi, Radar. Adikku iki inggih Koko Prabu. Ada adikku di adikku. Adikku bocah berasak. Lho. Adikku bocah bagus. Heeh, adikku bocah bagus. Kresna, Kresna aja to bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku ya aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos, kula ngertos. Menungsa ora kuwi kuwi Kresna. Kresna, ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nung. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh, aduh, Kresna ada apa Kresna? Aduh. Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Pokoke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Kresna. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh. Aduh adikku di, aduh. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Aku nek filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu laturi semene, ora pati nduga mono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere-kere ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake. Aku ora trimake. Minggiro menungsane mburi ora glandhange Nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Ratu Mandura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat dewa Bathara. Wong guyune wae elek ngono kok dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe panjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun rendheng kemawon Manah kula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Koko Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki wonten dawuh. Golekno es teh. Koko Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit ora matur karo Prabu Tadi. Ora kurang ajar kuwi. Nek arep kok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep ngopo meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnanira marang Adya Banon Jinawi. Kaya Pak Gino. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabra, sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar titenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora ora. Iki sandangane Baladewa jenenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Wis aku ora caturan karo kowe, mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin apa piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya? Heeh, apa piye Kresna? Piye kadangku Yayi? Anakku Purantawati njaluk. Njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-temanan kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk pamit Yai. Kose arep endi kowe arep endi? Arep endi? Ora usah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Anu Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nala gareng endi nala gareng? Nala gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bagoe diganti. Piye to, Gong? Kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku kok iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke meng donga, Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong ngono to nek aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le Salim cilaka iki. Waduh, piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong niki wangsule kaya wingi uni. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi uni ora dong. Ya wis tak suwunke marang Nangku mono nek kok nyaur. Ora. Ora ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora ora. Tak suwunke ngersaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi uni Bagong. Ah ngoten ora ora malang kerik. Oh nggih. Tansah marep pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Oh. Mandi. Pandunganing Nata Ndrawati cal wujuding Nata Mandura Prabu Baladewa. Dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye ya iki? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsa padake teko bali yo ngene. Kene rak cekele. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora cekat-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petruk kon ngaturke Njata Cakra. Njata Cakra, Njata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petruk iso ngaturke Njata Cakra, Petruk dadi mantuku. Oke. Reng, yo. Ayo mulai yo. Ayo ayo. Petruk kon ngaturke Lek Marto. Njata Cakra. Njata Cakra Lek Marto. Nolo gareng wae sing bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petruk kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyuwun pamit ya. Lho lho. Ngantuk. Ngantuk dengkulmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Paripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Kula namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko.